Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam subhanahu wa rahmat. Wa khususan masyayikh dalmaran ila baqa wa taqdim salawat masub. Wa jami' muassisi hadzal ma'had al-Fatiha. Radal ladina lam ta'lim wa yul maqdud alayhi marad. Gusti apapun kulo, niki makili kita loh ya, tidak makili Kanjeng Nabi. Tentu kalimat itu dari Rasulullah. Anggap saja yang baca kita. Ini penting dalam ilmu hadis. Ya Allah, apapun salah saya, wau kulo teng terminal, teng nopo dolong itu oke, niku salah Gusti. Tapi kulo ditegir gak nganti zino. Kanggo wong biasa-biasa ngene iki ora nganti zino iku top. Tapi aja terus delok terus iki crito ae. Dadi delok istighfar tapi ora nganti zino, alhamdulillah. Delok tok ya istighfar tapi ora takok nomere iku alhamdulillah. Artinya ada sisi nikmat lah. Wong rai pas-pasan wae kok salehe ngono, kan top ya. Ora top delok e top ora nganti terus e. Terus orang dulu itu biasa ngerasani tiang tidak cocok, tapi kalau ketemu itu ya hormat, karena ngerasani ini bentuk loyalitas sama ahadisu Rasulillah supaya tidak diriwayatkan dari orang-orang yang tidak adil. Inna hadzal ilma dinun fangzuru amman takhuduna dinakum. Tapi dia secara pribadi nggak ada masalah, karena setiap orang selain Nabi tentu punya salah, nggak masalah. Kita hormat orang yang punya utang, nggak bisa nyaur, nggak masalah. Tapi ya sudah dirawi hadis untuk kang bodoh ini. Nanti kalau ini kola Rasulullah, sing utangi itu, ah utangnya ranya orang kok kola Rasulullah. Sing camah itu Kanjeng Nabi. Ya, orang dulu itu bisa, melakukan seperti itu bisa. Makanya, ya ini agak unik. Ya, jadi ini cerita-cerita sing dialami apa, Imam Sinten Bukhari. Terus ketika beliau ada orang minta ngaji khusus karena merasa anaknya raja atau orang kaya atau sing donatur. Itu duka. Beliau ngendikan la yasauni an akhussa bisama'i qauman duna qaumin. Saya tidak bisa, ini semuanya umatnya Nabi, kemudian saya hanya ngajar satu dua orang hanya karena dia anak pejabat atau orang tertentu, tidak bisa. Kalau kamu mau ngaji, ikut ngaji umum. Terus jenengan ini misalnya iso salam templek teng kula satu yuta, gelem ra gelem ya ngaji umum. Gak salam templek ya Allah, gak ngaji ya Allah. Sementing ojo terus pepeh bayar ngaji ini khusus guys. Ojo nembong liyo. Ben sing pinter kula tok umat Nabi liyane giyoblek kabeh. Mboten purun, Imam Bukhari ngoten mboten purun. Dados la yasauni niki kula waca iki. Padahal niki anake raja. Anna Khalid bin Ahmad Khalifah Ibnu Thahir sa'alahu ayaqdura manzilahu fa yaqra at-tarikh ala auladi famtana min dzalik. Wa qala la yasauni an akhussa bis sama qauman duna qaumin. Jadi intinya niku Imam Bukhari akhirnya mboten apa? Kersa. Lalu niki cerita keramat-keramatipun Imam Bukhari. Imam Bukhari niku selain kualifikasi hadis sesuai al-jarhu wa ta'dil, niku setiap hadis niku disolati. Beliau adus sholat dua rakaat memanfaatkan perangkat rohani. Jadi beliau kualifikatif ya, al-jarhu wa ta'dil ini rawi layak. Misalnya ada orang soleh khusyuk neng masjid terus. Biasanya problem wong soleh ora tau ngaji nggih mboten purun. Iki soleh tok paling neng masjid pelarian. Niku kan kathah tiyang wiridan neng masjid takok kok betah neng masjid. Nak neng omah ono sing ngamuk neng ngene mboten. Malah pengurus-pengurus takmir masjid ya ali nak cerita kula niku. Sakniki kuwatah Gusti yang teng masjid itu suwi-suwi. Jadi melayu neng masjid itu perkara nih kudu ngising neng omai wc nih elek neng masjid apa? Dulu bar duhur turu kita kok itu ambil kok turu neng kene neng omar orang kipas angin neng kene orang kipas angin. Niki buatan suudon suul yakin kata sing ngoten niku. Jadi ini mun sadure suudon. Wong kalau Imam Bukhari wae salah ra Allah. Engko njuk sepuro pengenan. Tapi itu cerita. Makanya Imam Bukhari ngendikan onok wong adil tapi aku rata jalui riwayat mergo tidak diketahui dia yujali su'ahlal ilm sama dengan madhabnya Imam Malik, karena ilmu itu butuh dikonfrontasi, butuh misalnya Nabi ngendikan ini kok dohire tanafi mbek niki dahure kok ta'arud, itu kalau ahlul ilmi ngerti duduk perkaranya. Singkat cerita Imam Bukhari itu pede meriwayatkan hadis setelah banyak orang mimpi Rasulullah itu liwat ditututi Imam Bukhari.
Iku fawawah ma akhto akudama hukudamai Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Terus delamaan yang pernah diinjek Rasulillah niku mauti akudami Rasulillah sing nanti diinjek kodami napa Rasulillah. Itu Imam Bukhari persis di situ. Akhirnya ulama tahu itu maknanya betapa persisnya beliau ketika meriwayatkan hadisnya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sadar lagi orang mimpi niki teng kitab Fathul Bari. Imam Bukhari itu betul khirbah. Khirbah itu semacam pisau kecil. Yadzubu anhu itu kalau ada orang melukai Nabi, dia yang bela-belain supaya orang itu tidak bisa melukai Nabi. Dan itu ditakwil oleh ulama bahwa beliau yang nanti akan mensortir al-ahadis al-maudu'ah dibuang semua, enggak boleh dinisbatkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kemana itu jasa-jasa ini pun Imam Nabi Bukhari. Terus ketika beliau mau kapundut, Imam Bukhari ketika mau kapundut itu tertib sekali. Saya banyak membuktikan baik secara bacaan maupun nyata. Orang-orang soleh itu kalau mau kapundut itu tertib. Mulanya sampai nak kapundut itu selonang-selonang. Nak mati itu sing tertib. Sing rapi lah, tertata. Kalau cerita sedikit, Bapak kula niku selawase niku tiap tahun niki kula teng Jogja. Ibu mboten pernah memamitkan saya sama ketua teng tempat kerja kula. Niku Bapak tindak teng kene kula Jumadil Ula niku. Sak tak pamit no mbek kancamu, guru-gurumu, kanca-kanca, kowe mulai ngenteni aku. Terus Bapak recep ke pundut. Bapak juga gitu, saya menyaksikan sendiri mau ke pundut itu. Uang dititipkan ke subab. Iki aku nak balik, balik no, nak aku ora balik sebagai dulur-dulurmu. Terus beliau di pesawat ngendikan negosiasi. Tenang lho Sin, aku tahlili. Ternyata di Mekah kapundut itu contoh-contoh kapundut yang tertib beretika dan berperadaban. Nah Imam Ghazali luwih parah malih, parah kramate mboten parah masalahe. Engko mbok potong dadi geger. Niku badhe kapundut itu tuku kafan piyambak. Tuku kafan terus kanca-kanca sing perjalanan 3 hari karena dulu enggak ada pesawat. Ora ono WA. Niku diundang. Tong dinengkas ning nggonku ya. Ketika beliau kapundut itu orang yang perjalanan 3 hari enggak ada yang terlambat. Ditakoki, "Kenapa kamu enggak terlambat?" "Saya sudah diundang 3 hari yang lalu." Dan itu tuku kafan terus badan itu badan subuh sholat terus ya mbak cara Jawa kayak agak selonjor terus adik itu celok ali ya bil kafni aku jubuk no kafanku terus diambung terus beliau ngendikan ala ridho bil intikal ila malikil mulki impun kula ridho pindah teng alami jenengan Gusti maksudnya kapundut ya terus kapundut. Jadi adik itu ribet tuku kafan, ribet tuku. Saya ini ada persiapan, tapi gaya-gaya untuk kuburannya sudah digawir. Terus gaya mereka larang, kawasan itu elit. Ini buatan keramat nih, sembrono nih. Lah Imam Bukhari yang ngotot, badai kapunda itu wali-wali angkatan beliau itu dipenuhi. Desa ini piyambak jenis Khortanka, nopo bacanya Khortanak buatan ngerti. Pokoknya kawasan Uzbek, karena itu ejaan Soviet. Sauni-unimu lah, bawa cok Khortanka, cek Khortanak, cek opo kono lah. Semua itu yang penting coba cok Demaan, karena tulisannya kok sih. Niku wali-wali ngipi ketemu Rasulullah teng pagar desa, teng pojok, teng pintu gerbang. Wali-wali tanya, "Ya Rasulullah, kenapa engkau di sini?" Antaziru Muhammad bin Ismail. Aku ngenteni Muhammad bin Ismail. Apa tak jak bareng? Terus wali-wali ini tangi krungu kabar Imam Bukhari kabundut. Nama beliau kan Muhammad bin Ismail. Jadi akhirnya wali-wali ngerti. Jadi ya badhe kabundut itu di. Itu gini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula waca nggih, tak waca arepe. Engko nek mboten paham nggih muni amin amin nggih semene. Mboten siante mawon sampean. Kula niki mumpung dadi wong saleh, mergo nderekaken kersane Habibidin. Ya kadang saleh, kadang ora, nek ora saleh ya istighfar wis gampang, urusan mbek pangeran niku gampang, ribet urusan mbek manusa. Wis yo sepuro yo cek kadang gremeng. Tapi ora usah kaget, ya apik manusa kalah apik mbek pangeran. Pangeran wis gofur kok manusa kok gofur kita yo ora lah wis biasa wae sonten. Gampang urusan mbek pangeran ya. Ya cara kaidah fikih kan ngoten. Hakku wa mabniun alal musamaha. Urusan mbek pangeran iku gampang. Urusan mbek manusa ruwet. Sing dawuh ya ali niku. Derene. Niku fakta apa pengalaman ya? Pengalaman apa fakta? Pengalaman. Pengalaman. Niku kanca kula oleh ali di ali al-Habsyi. Nggih boten nanten perkembangan mulirin mbek kula ya ora jelas sih. Nggih kula waca ya.
Akhbarona Muhammad bin Muhammad bin Makki sami itu Abdul Wahid bin Adam atau Wasis yaqul ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi naumi wa ma'ahu jama'atun min ashabi wa huwa waqifun fi maudiin fa sallamtu alaihi faradda alayya salam faqultu ma wuqufuka huna ya rasul qol antadhiru Muhammad bin Ismail falamma kana ba'da ayamin balaghani mautu fanadhartu fa idzan huwa qad mata fi sa'ah allati ra'aitu fiha nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Monggo ya, nak badhe kapundhut sing tertib ya. Habib Ali bin Usman kabari Habib Bidin ya Ali Al-Habsyi ya Muhammad kondo-kondo sik dadi saged takziah nggih. Dadi niki mboten niki ditiru nggih monggo, mboten nggih sae kersane mboten nyaingi Imam Bukhari. Mane kula kadang salah iku ya istighfar, tapi kadang-kadang ya biasa. Nah aku bener terus ora koyo Imam Bukhari, dadi wis ben salah sithik-sithik, ora ben salah ya tetep salah, sementing gelem istighfar, gelem nak menawa iku dadi tawadhu'e kita semua. Tapi yang jelas niku kula suwun kitab ini kitab barokah karena para habaib, para wali semuanya pakai kitab napa? Bukhari. Wau sing didhawuhaken teng dongane Habib Abu Bakar Segaf Kutub Gresik bahwa ya Allah, kita mendengar hadis-hadis yang diriwayatkan Imam Bukhari dan semuanya mengarahkan kita tambah mahabbah kita li taatika untuk taat kepada jenengan. Saya beri contoh satu ya, betapa hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menjaga kenyamanan kita dengan Allah taala. Misalnya Sayyidul Istighfar yang tadi baru dibaca. Saya berkali-kali bilang mbek wong khusuk-khusuk sing berlebihan, nah istighfar nuwangis kaya-kaya ana sipe ndekne mudu sotok. Sale bar delok wong wedok ning pertolongan nuwangis ora barbar. Oke itu bagus karena eling maksiate. Tapi seakan-akan sifati Allah, Allah yang ngasih dia maksiat dan hubungannya dengan Allah hanya ditedir maksiat. Padahal Allah tadi ngasih dia sholat subuh, ngasih dia sholat duhur, ketemu habaib hormat, ketemu kiai hormat. Reputasi Allah yang baik ini enggak dihitung. Si dihitung salah ini. Sehingga terus dia akhirnya sumpah. Nak keterusan itu akhirnya rondo. Sama nanti terus nolis pokoknya. Tapi kalau Nabi ngajari kita tidak seperti itu. Sayyidul Istighfar diantara kata-katanya tetap Abu ulaka bini'matika aliyah. Gusti apapun kulo, niki makili kita loh ya, tidak makili Kanjeng Nabi. Tentu kalimat itu dari Rasulullah. Tapi anggap saja yang baca kita. Ini penting dalam ilmu hadis. Ya Allah, apapun salah saya, wau kulo teng terminal, teng nopo dolong itu oke, ini ku salah Gusti. Tapi kulo ditetir gak nganti zino. Kanggo wong biasa-biasa ngene iki ora nganti zina iku top. Tapi aja terus delok terus iki crito ae. Dadi delok istighfar tapi ora nganti zina alhamdulillah. Bar delok tok ya istighfar tapi ora takok nomere iku alhamdulillah. Ora moto terus dikeloni ning kamar. Alhamdulillah. Artinya ada sisi nikmat lah. Wong rai pas-pasan wae kok soleh ngono, kan top ya. Ora top delok top ora nganti terus e lho. Dan Quran membenarkan model ngono iku, maksudnya membenarkan itu dimaklumi. Dimaklumi iku artinya yo kelas-kelas ngono iku ayati intas dan ibu kaba iromatun hawana anhu nu kafir angkum sayati. Yo kelasnya lagi ngono. Tapi maksud saya, kowe kudu eling sisi abu ulaka bi ni'matika alayya ya Allah kula delok kok ora zina yo ora takok nomor. Alhamdulillah Gusti jenengan tesih ngreksa kula. Tapi kok terus Mbak Abu ubi dampi, tapi apa Gusti kalau delok bareng nggih sepuro nggih Gusti. Jadi artinya betapa Rasulullah itu ketika mengajari kita istighfar itu juga bersamaan dengan itu ikrar bahwa nikmat Allah akthar wa akthar, bahwa sisi nikmat Allah itu jauh lebih besar. Makanya di Quran itu tidak ada hanya perintah istighfar fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru, tetap ada bihamdi rabbik. Apapun kita ini masih Masya Allah. Nah, barokahnya hadis-hadis seperti itu belum hadis solusi. Rasulullah mboten nate dosa. Tapi selalu ngasih solusi wong dosa. Wa adbi isayatal hasanata tamkuha. Berarti bardo wong wedok wayu sawangane kok dosa, golek rondo sing elek tuwek kei dhuwit. Mbah, wau kula badhe maksiat niki kafaroe. Engko amen didongakno kaya corona. Muga-muga panjang apa? Artine ku boten iki boten, mungkin nak kula salah ben dikoreksi Habib Ali. Tapi Habib mun terlambat dadi sungkan mesti. Dadi niki cerita dadi malah nek ikrare Habib Abu Bakar Segaf, dawuh-dawuhe Nabi itu menginspirasi kita.
belum masalah adamul kunuti wal yasi. Semua orang Islam seluruh dunia itu enggak ada yang putus asa. Meskipun ahlul ma'asi, ahlul kabair. Barokai hadis riwayat syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba kalau kita enggak dengar hadis syafaat, wong sing tahu dosa langsung fatalistik, sing tahu salah tahu fatalistik, sak donya iku ora ono sing wani iman. Perkarane kabeh gak ada salah. Tapi barokai syafaati Rasulullah sing diriwayatkan al-kutubus sittah, sing diriwayatkan kitab-kitab sing mu'tabar. Akhirnya wong wani iman. Senajan tuh salah salah wani iman. Engko arep-arep syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus sing ra maca Bukhari soe tiap pidato selawat salam kunjuk kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkang kita tenggo syafaate teng dino sing diarep-arep hubungane mbek Nabi dhewe jarang maca selawat, sementing nenggo syafaat. Wes sangono lah sing penting ku ndadekno iman biwujudis syafaat. Nah, niki kitab Fathul Bari tentang mi'raj dados nabi. Nabi ku ya manusa, ya kadang-kadang ya rontok. Cara boleh dibahasakan ya rontok ra ikhlas. Dibahasakno hasud kok kasaran ya ra pati ikhlas. Tapi orang ikhlasnya nabi niku barokah. Riyen kita tahu pertama wajib salat ku 50. Nabi Ibrahim di langit ke-6, kila 7. Kalau ra roh persise urutane mergo riwayate beda-beda, semene 6 ono semene 7. Mengko ya ra roh dhewe wis pokoke nara 6 ya 7. Coba entah kulo. Akhirnya Nabi Ibrahim jenenge capek. Apa mat diceluk wong pancen bae. Diken salat 50 rakaat. Mendel Nabi Ibrahim, ora biasa bantah. Bareng tok Nabi Musa bantah. Apa mat 50? Dekne asline bantah iku ora kok perkara piye, asline uga krana saiki kita mboten. Rodok ngeprekno lah cara Jawa. Piye mat 50? Umatku sing gagah-gagah ra kuat temune umatmu. Dadi asline iku yo rasa akeh kita. Mulane kula rapati utang jasa asline di bab ini karena asline iku terusane inna ummataka la tutiku dalik. Umatmu ra kuat. Wong Bani Israil umatku sing gandengane gagah-gagah ra kuat temune umatmu. Padahal kita ya senjatane ra kuat tenan tapi alhamdulillah. Singkat cerita terus rodok terjadi debat kecil. Kanjeng Nabi karena ahsanan nasi khalqau wa khuluqau. Nurut mawon. Matur yang pangeran Gusti Khafif Anni sampai pangeran di sudo limo berarti itu saya bintang matur yang Nabi Musa aja abot papat limo jaluk ringanan sampai akhirnya ping songo berarti limo ping songo kalong bintang 45 dan ini saat ini Nabi Musa sahil limo lah aja jaluk nih keringanan ngadu anak sido ini kumpun rasido no wajib sholat. Tapi pertanyaan adalah lha opo ado-ado mikrot jebule ratu opo kan gitu. Itu jasanya Nabi Musa, baru kayak protes niku 50 dadi pinten? Gangsa. Tapi kalau niki cerita teng riwayat niki teng Fathul Bari kula waca mawon. Ketika Nabi Musa di langit ketiga atau keempat, niku kan dilangkai Kanjeng Nabi. Dilangkai niku nangis. Nangis niku nangis ya nangis protes. Cerita kok ibe malaikat Jibril, kenapa kayak nangis? Grutu itu gak adil guys, cah wingi kok ngangkai makomku grutu ya. Akhirnya Kanjeng Nabi takok niku sinten, iku Musa nembe nopo, ya nembe grutu sing digrutani sinten, pangeran jar. Lah terus pangeran gak piye-piye, gak wis biasa aja. Mboten niku lho mboten gawe-gawe, nek ora percaya sampean waca dhewe kitabe kok eja sithik hidik. Terus itu jadi sampean sakit ngecek malih misalnya beda halaman nggih apa ya bab ya babnya ya di bab Bismillahirrahmanirrahim niki jelas sampean jarang maca ini apa ora tahu jarang ora tahu parah deh parah gak nate niki kanca kula mulai alit niki teng sarang dadi kula niku de kanca Habib Nyik Zen niki kanca-kanca mulai alit alhamdulillah nganti tuwa ora ana perkembangan ya tetep kanca maksud iku ya sudah dadi kiai nak masalah materi sudah tambah juga ya umat ya tambah akeh tapi hubungan akrabe tetep sepo ancet sengger ketemu ya pikirane ngopi rokok nah kula sono perkembangan ya gak rokok ya termasuk tapi kula cara fatwane Mbah Nafek salah rokok cara kuwi apa hak misalnya kita darah nih haram, kue sing salah. Nih digon barang haram dobong. Aduh, kelar. Buat nanti menang. Ini seksi nih nih. Nah, kalau debat beban nafek. Lah iya rokok itu haram, mola nih. Kue nanti rokok sito, terus buat yakini haram. Rak berarti cek onok terus barang haram. Tapi nata rokok kan tak ilangi.
berarti aku ngilangi haram. Mbah atau menang bajene. Ya ya, lawan ape, lawan ape. Aku lho skala tuwa wis nurut mawon. Nyeles alhamdulillah niki majelis kula seneng sangat ditunggoni para habaib saged nderekaken kersane Habibuddin. Kula iki ra ngrasa paling bener wong dikongkon mawon. Tapi kelirune insyaallah ora nganti 1% 0,0 sekian persen pantes-pantes sih. Ya kudu dhewe kudu ngono. Kula waos nggih. Bismillahirrahmanirrahim ketika Nabi sinten Musa ya kesalib Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nangis. Terus lam azunna ahadan yurfa'u alayya. Saya itu tidak pernah mengira ada orang diangkat meninggi saya. Enggak terima. Terus mergo napa? Yas'umu banu Israil anni akramu 'ala Allah. Umatku wis kadung yakin nak saya ini yang terbaik kok dilangkai wong ku piye? Kaya kula misale darani wong alim alamah terus jebule keliru kalah mbek amang kan yo isin. Dari berke amang putri Nabi buatin isin kalau nak kalah buatin isin. Terus buatin yakin buatin isin. Abis isin kalah jadi apa bonus? Tapi ini kan jaga imet kan. Misalnya kalau tengkeling terus ya ahli terus. Wah nanti konco ya bidin ini cerita lucu tenan ini kisah nyata. Jenenge Kiai Izzuddin Buntet itu top topnya kiai di era itu. Dua santri ini tiang Cirebon asli Jakarta. Jenenge Budi ini konco ini tak sebut jenenge wong cerita lucu. Dia itu bangga dengan kiainya karena orang Jakarta. Umur gua angger kiai, bagi Kiai Izzuddin gua nyucuk. Bangga deh, umur gua kiai ini rano sengalah no. Wah bagi kiai saat kawasan kono itu nyucuk. Suatu saat ada pengajian ngaturi Mbah Mun, ya Mbah Mun, Mbah Maimun Zuber. Kiai Izzuddin nanti mondok sarang. Bareng wonten Mbah Mun Kiai Izzuddin nyucuk. Niku bocah niku teng tingkat 2. Aduh kiai ku keok. Enggak terima. Karena dia ngukur menang kalahnya pakai nyucuk. Nyucuk. Mulan kalau tak biasa nona ambek ung sepuh nyucuk, ambek bentar waduh. Semoga khawatir kau nak nak. Besar ben santri kau lah. Aduh, kau sebagai kau sakio kelah. Sementing tawa tu. Lu akhirnya cah niki ni kau batu ni kau pamit tu yang mondok teng sarang. Karena dia tak ingin punya kiai yang nyucuk. Oleh punya aduh kiai ku keok. Ni kau kiai dia diceritari gujur apa apa. Jus, dia kau kalah. Lagi Nabi Musa itu yo nabi yo manusia. Bareng Nabi Muhammad ngelangkai makome, ya Allah lam azunna ana hadan yurfa'u alayya. Mbok sampean maca yurfa'u mbok yarfa'u wis boleh. Sesaune unimu lah. Sementing aja yurfi'u aja yarfa'u. Sesaune unimu lah. Enake apa diangkat sak dhuwurku apa? Apa ya sampean nak maca mila apa ya? Bebas. Bebas. Apa ya nak maca yurfa'u? Yurfa'u. Wedi nek dhuwurku arepe wong akeh. Sake kula maksude nak. Akhirnya terus ditanya sama malaikat Jibril, kenapa kira-kira kan? Wahu yasumu banu Israil anni akramu 'ala Allah wa hadza akramu 'ala Allah minni. Ini urusan namae umatku wis yakin saya ini oh, nabi terbaik. Masalah kan cara image yo. Kaya wong elek pacaran terus kancane luwe ganteng kan yo mriyang kan. Mulane kabeh iku anggar pacaran mesti ngajak kancane sing luwe elek. Niku pengalaman. Masalah kan. Kaya ustaz, nang kiai apa kiai ning desa-desa mau ngajak kancane sing luwe alim, masalah ya. Golek penderek sing wis serah apa-apa lah kira-kira. Kula termasuk ndhe nyali, ngaji ngajak ya amang dal ngalim. Kula termasuk kiai ndhe nyali. Bon. Walau kana hadza wahda hana aliyah. Maksudnya nak aku kalah mbek Nabi Muhammad gak apa-apa lah, secara pribadi aku kalah gak apa-apa. Oke. Panjang iki sing dipilih wah aku kalah gak apa-apa. Walakin ma'ahu ummatuhu wa hum afdhalul umam indallah. Lho nak antar ketua kalah aku ora masalah, oke lah. Lho tekan sak umatku yo kalah, dadi gak trimo. Dadi wong ra trimo iku yo oleh sithik-sithik tapi Nabi Musa wae ora trimo. Tetes walakin ma'ahu ummatuhu wa hum afdhalul umam indallah. Jadi sampean-sampean iki itu orang yang digugat Nabi Musa. Monggo di Fatihai kersane boten gugat. Jadi nak pas kalah be Nabi Muhammad itu mohon ikhlas ya, tapi bareng kalah be antar umat kalah niku. Gak terima. Walakin ma'ahu ummatuhu wa hum afdhalul umam indallah. Dan iki sing lucu
Qala Jibril, hadza Musa. Wa mayu atibu, Kanjeng Nabi tanglet. Wa mayu atibu, terus sing digumami sapa sing digremeni sapa? Qala yu atibu rabbahu fika. Lho niki kula maca. Kok nak kurang marem tak seksine ya amang takon maca. Yu atibu rabbahu fika. Qultu wa yarfa'u sawtahu ala rabbih ning arepe pangeran ya wani papa ngono gamane cara Jawa iku. Qala innallaha qad arafa lahu khiddatas pangeran biasa. Nek ngomong ya rodok keras ngene dadi pangeran wis biasa maklumi. Wa fi riwayatin innahu ya'rifu dzalika minhu. Allah kenal banget ta. Iki jenis wong protes iku wis kenal banget. Terus, nah ini terus mulai analisis ulama. Qala ulama lam yakun buka Musa hasadan ma'adallah fa innal hasad fi dzalikal alam manzu'an ahadil mu'minin fa kaifa biman istofahu wa ta'ala bal kana asafan ala ma fatahu minal ajri alladhi yatarata bilarfu. Ini kan analisis walhasil hakikate Nabi Musa yo boten hasud tapi ya serapati siap kalah wae dan niku yo normal wae wong wong manusa. Lan semoga nak sampean ra siap kalah mbek kula nggih saged maos Bukhari, saged maos Fathul Bari. Nah, misalnya kepeksa ya eling salah ya aja eling bener. Tapi sampean kok nantang Quran, Qurane nak salah ditulis itu, nak bener ditulis 10. Lah nek kula nak salah ya kira-kira jek duwe 9 lah. Mugi 10 dikurangi pinten? Setunggal. Tapi mboten penting lah, sing penting niki kula cerita. Kula seneng mboten krana ngrasa paling bener mboten saged nderekaken kersane Habibidin para habaib para kiai. Kula posisi makmur diminta iki kula suwun niki nambahaken mahabbah Rasulullah, mahabbah kita teng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apalagi tadi saya minta ijazah Habibidin karena dapat ijazah dari Habib Salim itu. Salim bin Umar bin Muhammad Asqaf. Ijazah dari Habib Abu Bakar Segaf tentang doa Khatmul Bukhari dan tadi doa yang luar apa? Biasa, jadi saya pastikan bahwa kita seperti ini tuh barokahnya riwayat shohihah. Andaikan kita ngikuti riwayat misalnya murtakibul kabirah itu kafir, orang melakukan dosa itu kafir. Kayak apa umat Islam akan habis, karena semuanya yang pernah salah akan merasa kafir dan merasa repot. Ini barokahnya ahadisus syafa'ah, barokahnya, ya pokoknya akhirnya semuanya punya harapan nanti ketemu Allah itu untuk syafa. Barokah itu harapan mereka tetap jaga iman, jaga kebaikan-kebaikannya. Enak menowo semua itu bisa menghapus kesalahan. Jadi agama ini selalu datang bawa solusi. Oke, semua manusia kulugani Adam khotoun, semua potensi salah. Al insan makhluk khoto apa? Banit. Tapi Nabi ngasih solusinya. Wa'at bi isayi atal hasanata tamhuha. Atau kalau di Quran innal hasanat uzibnas sayi'at. Dan ini membantu kita, menguatkan kita. Bahkan ada beberapa riwayat yang mangkola lewat dakhalal jannah terus macam-macam bahwa in zina wa in saraqa macam. Bukan pernah kita tidak pernah mensyariatkan hal-hal yang buruk, pasti tidak pernah. Tapi jangan pula yang pernah buruk kemudian ditutup pintu tobatnya, tidak seperti itu agama. Pintu tobat tetap maftuh sampai matahari terbit dari barat. Imam Bukhari dawuh bismillahirrahmanirrahim. Ma wada'tu fi kitabi shahihi haditsan illa ikhtasaltu qabla dzalika wa shallaitu rak'atan. Terus Imam Bukhari ini enggak pernah menulis satu hadis kecuali sebelum itu disolati dua napa? Rakaat. Terus setelah memenuhi kualifikasi sahih, nggih saya ulang lagi nggih, setelah memenuhi kualifikasi sahih niku beliau niku salat riyin wa shallaitu rak'atan. Dan sholatnya niku buat tentang itu ruwadus riyin. Terus sholat niku saya ini senajan to jenengan mboten junub, niku saya niku adus junub. Anggap mawon kados dosa. Mboten dosa tapi kados napa? Dosa. Terus memang syarat-syaratnya sholat tobat itu diantaranipun dawuh para ulama ken adus kados adusit yang napa? Junub. Mulane dawuh Imam Bukhari illah tasaltu qabla dzalika wa shallaitu rakaatan. Tentu kita sepakat sebetulnya tanpa mandi itu sudah sah. Tapi kersane ziyadatut tathir niku mandi riyin. Wa anil Bukhari qol sonnaftul jami'a min sittimi'ati alfi hadisin fi sitta asyrata sanatan. Wa ja'altu hujjatan fi ma baini wa bainallah. Dados kitab Bukhari itu disortir saking 600.000 hadis. Dadi hadis yang berseliweran. Wonten sing hok nu maudhu, wonten sing dhaif setengah dhaif niku disortir saking 600.000 ngantos akhirnya dados 16.000.
Nak boten mukarror niku ngendikane ulama sekitar 6.000. Niku disortir, dikumpulno, diteliti dalam waktu 16 napa tahun. Ini penting kula aturaken, kula wau matur teng Habib Abdurrahman Segaf. Misalnya jenengan kancanan wong fasik. Niku aja sampai sampean kancanan niku mergo seneng hadu nafsi ku ampun. Tapi mergo piye-piye Nabi itu tesih saged nyafaati tiyang sing wau sing mudi waos bareng-bareng sing kaapiane mu adna adna min khardalah. Dadi wonten khardalah, wonten sing adna adna min khardalah. Ternyata niku nggih diakoni mbek umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kita ngancani wong sing macem-macem niku mergo kabeh iku melok berhak untuk syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yen niku syafaati li ahli al-kaba'ir min ummati. Wau didawakan adna adna bahkan selebih kecil daripada napa khardalah. Niku asal gada iman niku Nabi tetep jengben matur teng pangeran kersane ditokno saking napa neraka. Wau hadis sing diwaos. Terus niki cerita legitimasi. Riyen niki cerita riyen, mboten cerita saniki. Riyen niku ana ulama top. Niku sing nyertifikasi mboten MUI mboten Kemenag. Tapi langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi misalnya wonten gosip iki kiai top, iki kiai kondang. Niku ulama-ulama sing wali-wali niku terus ngipi ketemu Nabi. Sing kesana Kanjeng Nabi. Nah, sampeyan saiki ngenteni di sana Nabi yo taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya karim. Ah kula crito niki. Ra'aitul Bukhari ya fil manam khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wan nabiyyu yamsi fakullama rafa'an nabiyyu qadamahu wa doa Abu Abdullah qadamahu fi dzalikal mawdhi'. Terus ada ulama ngipi ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Nabi itu menginjakkan kaki di sisi tempat. Lah niku sing pas nate diliwati Nabi, sing diinjek Nabi di delamaan yang sama, di kaki yang sama niku diliwati Imam Bukhari. Artinya hadis Imam Bukhari bener-bener persis kaya sing didhawuhna Kanjeng Nabi. Terus niku riyen niku nak wonten tiyang rodok-rodok hasud, rodok-rodok ra percaya iku ya ijek wali, sing percaya iku ya wali, sing ra pati percaya wali. Dadi akhirnya sing ra pati percaya sing wali iki sing ngelingno Kanjeng Nabi. Riyen ketika kitab Ihya muncul niku sing ra pati percaya nggih kata. Kuwi top kok tasawuf tok hadise rodok bulet. Lha niku sing nakzir cara pondok keamanane. Niku ngipi ketemu Rasulullah niku dia terus ditakzir. Akhirnya tangi tobat ngakoni Imam sinten? Ghazali. Lha niku wonten ulama malih ngipi. Kanjeng Nabi nate dawuh. Dawuhe cara saiki radi kontroversi. Dawuhe niku ulama umati ka anbiya'i Bani Israil. Kualitas ulama e umatku iku setingkat Nabi Bani Israil. Niku memicu Nabi Musa tersinggung. Wong aku iku nabi kok dipadakno kiai. Lha niku wonten ulama sing ngipi ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku pinggire Nabi Musa. Dewe Nabi Musa tenane mosok umatmu iku pinter koyo nabi, kiai yo kiai, nabi yo nabi. Terus Kanjeng Nabi dawuh, aku celokno Ghazali. Gitu, ya tentu sing pantes diduni Mang Ghazali mboten jenengan. Jenengan wis maca mabadi fikia mbek lala roksun sirah ngoten mawon. Ah niku Imam Ghazali rawuh Nabi Musa iku ya unik takok. Cara Jawa niku jenengem sapa? Ana Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i. Jenengku yo Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i. Nabi Musa mulai tersinggung. Ngene kok kaya nabi ditakoki jenenge ngomong kaya kedawan. Mulai mal, terus Imam Ghazali ngendikan nak kula matur jenengan kedawan wis pantes wong jenengan manusa. Jenengan nambek pangeran sing ya alamu sirra wa akhfa mau kedawan. Apa iku? Wa ma tilka bi yamini kaya Musa. Pangeran mau takok sing mbok gawa iku apa sa? Ya ape jenengan kedawan qala hi asoya atawakkal alaiha wa husyubiya ala gunami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Niku tongkat Gusti. Nggih kena tak nggo mlaku-mlaku, nggo jupuk. Napa godhong wit tak. Dan terakhir sing muni waliya fiha ma'arif ukhra pangeran diterangno dan lain-lain. Dadi malah Nabi Musa iku ya rada piye. Wong pangeran diterangno dan lain-lain. Akhirnya Nabi Musa mantuk-mantuk. Iya, umatem pancen pinter tenan ka anbiya'i Bani Israil.
Mangku Zali lho niku, mboten jenengan. Tapi riyen niku lazim. Dadi kalau ada ulama top niku dikonfirmasi kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Termasuk Imam Bukhari niku wonten ulama sing ngimpi Ra'aitul Bukhari ya fil manam khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam wan nabiyyu yamshi fakullama rafa'an nabiyyu qadamahu wa doa Abu Abdillah qadamahu fi dzalikal mautah. Terus wonten masalah al-jarhu wa ta'dil. Wonten tiyang niku saleh atau maksiat. Terus ngriwayatno hadis. Sajane nek ndelok saleh iku sae, tapi biasane wong saleh ora pati seneng sinau. Dikandani wong yang ger ngandel. Ora pati iso suudon sithik-sithik. Padahal ning bab hadis kudu ana al-jarhu wa ta'dil. Iki maca kitab ku tamatan ndi? Zaman sekolah sering munggah apa sering ra munggah? Terus ketika diceluk Gus mergo anake kiai ta mergo pinter kaya abahe. Dikonfirmasi setengah-setengah suudon tapi niku dadekno sae. Lah niki nek wong saleh boten, kandhani wong kala Rasulullah yang ngandel dikandhani apa yang ngandel? Akhirnya dados hadis maudhu. Mulane dawuh Imam Malik, saya ketemu orang soleh 100 di Madinah. Lawi tuminu ala baitil mal la taman. Andaikan dipercaya ngelola baitul mal enggak pernah korupsi. Tapi ma akhadtu minhum al hadis, saya enggak pernah ngaji sama mereka. Lima da ya Malik qal laisu min ahli. Karena mereka enggak tahu ngaji mok soleh to. Sampe ning masjid itikaf sebariku mulai sing ngono-ngono tok. Bareng maca yo ruwet. Maca hadis anna muadzan am kauman. Muat utawa kaum. Bareng maca bingung takok. Muat tak kok maca boleh amma kauman diwaca am kauman, muat ngimami kaum. Mulai maca muadzan am kauman. Sing takok yo bingung, sing takok yo bingung. Aniku. Ah terus aniki sing masalah napa? Sing masalah-masalah al-jarhu wa ta'dil. Dados Imam Bukhari niku derekno Kanjeng Nabi dan dia bawa khirbah. Khirbah niku peso kecil. Sing yudafi'u anin Nabi, sing dengan peso iku ndekne nglindungi Kanjeng Nabi. Niku nunjukno nek Imam Bukhari mensortir hadis-hadis mau tuh, napa mensortir atau menghilangkan hadis-hadis napa mau mau tuh. Terus kalau waca malih ya. Sami itu Aba Zaidin Al-Maruzi yakul kuntu naiman baina rukni wal maqam. Pokoke ketiduran antara rukun wal maqam. Pokoke pinggir Ka'bah ngoten mau. Kok sampean takok rukun iku apa, maqam apa ribet. Faraitu Nabi sallallahu alaihi wasallam fil manam. Faqala li niki Al-Maruzi terkenal ahli fikih. Ya Aba Zaidin ilama tatadrusu kitab Syafi'i wala tadrusu kitabi. Terus niki kersane jenengan tambah seneng dari akan Bukhari teng majlis Syekh Habibuddin. Niki termasuk Fadailul Bukhari. Cung, kowe kok amen sinau kitab Imam Syafi'i wae. Kowe sinau kitabku iku kapan? Ila mata tadrusu kitab Syafi'i wala tadrusu kitabi. Fakultu ya Rasulullah wa ma kitabu. Lah terus kitab jenengan nopo? Jenengan boten nate ngarang kitab. Kanjeng Nabi ala yaqra wala ya qol Jami'u Muhammad bin Ismail. Kitabku iku kitab sing dikarang Muhammad bin Ismail. Maksudnya guys, apa sahih napa? Bukhari. Jadi Imam Bukhari asmane Muhammad bin sinten? Ismail. Terus tiyang sing sering sinau kitab Imam Syafi'i wae cek ditegur Kanjeng Nabi kon sinau Bukhari. Nah, sampean nang ngarah ditegur wae anan terus orang ngarah ngipi ketemu Nabi. Ketemu mudin wis apik. Serang ngarah ra ngarah. Mulane sampean salah ora roh, ora tau ditegur Kanjeng Nabi. Riyenu boten ulama sing rodok hasud mawon isih wali. Riyan wonten ulama ra dikhasud mbek Memuzali. Niku sing ngeling to Kanjeng Nabi. Lho wong ngipi ketemu Nabi ku keramat to boten? Dia keramat. Padahal ya ra dikhasud, tapi khasude ulama nu biasane namung sentimen-sentimen kecil ya bawaan tonggon, bawaan ya iku khas lah. Niku pun nek dhewe Mbah Mun niku wong kudu khasud. Wis mbok ilangilah ra iso. Niku dhewe Mbah Mun. Mergo Allah dawuh wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Sifat khasud itu dijabet nek mlebu swarga. Nah ning donya mbek pangeran dibaro ben ra diseru-seru sithik ngoten urip. Mergo Allah dawuh wa naza'na ma fi suturihim min ghillin ikhwanan niku jaman nang swarga wong sasute dilangi iku nek wis nang apa? Swarga. Nek teng donya ki ra dihasil. Lan jare bapak ana kiai wis tuwa istiqomah ning mami masjid. Ndekne bangga hak kandha aku jare istiqomah. Ya mau digenti iku jare. Lah terus ribet.
ora mbok arani istiqomah ngimami terus, mbok arani positif akhirnya ra ono regenerasi. Yang mulanya cara kitab hikam ngendikan manusa iku sapa? Manusa mangkanat mahasinhu masawiya, fakifa la takunu masawihi masawiya. Manusa wong sing pas apik wae elek, apa meneh pas kados kula ngenteni mulang. Sawangane yo apik. Tapi kula nggih ngrasa dosa. Kula ngrasa sulada kalian Habib Muhammad, kalian Habib Bidin. Nggih ngrasa dosa. Mestine pantes ini kula sing ngrungokno. Tapi kula nggih ngrasa bener, mung dikongkon yo nurut ngono ae. Tapi yo ana eleke. Kula nu sering darani pinter. Nggih kadang nggih seneng. Ben mbah menu bangga dhe murid pinter. Tapi sing darani goblok nggih kula seneng, mbah goblok kula seneng. Tak anggap tawaduk, gurune pinter kok disaingi pinter, apa teh apik. Iso wae murid sing goblok. Iku bener. Engko takoki, kenapa nyu goblok? Mboten pengen nyaingi Mbah Mun. Mergo kula nu dikanca teng sarang ku ora dikacu kanca kula. Gus, kowe wis saleh nemen-nemen. Lah kene opo? Sok nak saleh nemen-nemen swargane jenengan apa Mbah Mun gak enak Gus sungkan. Saleh biasa wae kok ben tetep awak aku ngopi-ngopi. Tangen-angen yo bener. Lha sampean misale ning donya bose soelek cerewet, bareng ning swarga widadari ayu jejer Mbah Mun. Melengker terus bingung. Tapi nak swargamu ekonomi kan sawar podo gak jelas sih. Terus kadang itu goblok itu penting bentawa itu apa? Kalau nanti kalau aku rata mau kitab gede, tak tahu kenapa orang mau kitab gede. Sungkan ke serian Mbah Mun mau coba Wahab, jadi kalau cukup jurinya mawon. Ya saja ini ambek raiso, tapi kan saya gede cari justifikasi ini, nak sawangan itu krono apa? Tawadu. Terus sering ini cerita, terus Imam Bukhari niku legitimasi ini selain memenuhi kualifikasi ilmiah, niku pun dilegitimasi kalian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Niku ulama-ulama seangkatan beliau, niku do sering ngipi ketemu Rasulullah, sampai Rasulullah ngendikan ilama tadrusu kitab Syafi'i wala tadrusu kitabi. Sampai kapan kowe mau mengkaji kitab fikih Syafi'i tapi ora tau mengkaji kitabku? Napa kitab jenengan? Nabi jawab, kitab sing dikarang Muhammad bin Ismail napa Al-Bukhari. Sekolah waos nggih kersane jenengan dutang jasa Bayi Bidin iki ben tau roh sejarah Imam Bukhari sing resmi. Resmi tenan iki saking kitab sing dikarang Ibnu Hajar Al-Asqalani. Ibnu Hajar Al-Asqalani ini gurune Imam Zakaria Al-Ansari, dadi gurune Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari. Zakaria Al-Ansari itu dadi ulama paling sial sak donya. Dia guru kereng alim, dia murid alim. Mulanya dia akhirnya katot alim. Dia ini rapati pinter, tapi rako sampean yo pinter tapi rapati pinter. Gurune niku nak ngaji, niku dia kon maca. Dia nggak rapi ngaji yo sumpek, mereka kon maca. Bareng dia dadi kiai, dia murid pinter cerdas. Jenenge Ibnu Hajar Al-Haitami. Nak ape mulang isin, mereka muridnya pinter. Dadi nak maca am kauman konangan. Akhirnya adene pas ngaji yo sinau, pas ape mulang yo sinau, dia murid pinter yo ribet. Mbah Mun sering diketahu, dia murid pinter yo susah, mergo nak salah ketoro. Dia murid goblok yo susah, kiai kok murid goblok kabeh. Lane kados niki mun sedengan nggih sing pinter mun nenten, sing goblok mun nenten, niki mun lengkap nggih mun sae lah. Lan kula niku bangga dadi kiai ku bangga, murid goblok ge kata, murid pinter ge. Yo ana lan kata ge ta ora. Mun jenengan sing syukur mawon. Walhasil niku dianggap kabeh niku sae. Nggih kabeh niku napa? Sae mergo kabeh berhak untuk syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah niki cerita fitnah. Akhirnya Imam Bukhari niku populer. Kondang. Sangger wong kondang top iku yo ana sing hasud. Walhasil beliau rawuh teng Khortangka, nak tengene harokate kitab Sayyid Muhammad iki di harokate Khortanak atau Khortangka. Rawuh teng daerah niku beberapa mil itu orang sudah berdiri semua menyambut kedatangan ipun Imam sinten Bukhari karena beliau mau pulang ke kampung halaman teng Uzbek. Niku memicu niki cerita jujur mawon, memicu hasute tiang-tiang tertentu sing sentimen. Niku dites kalian 100 ulama ahli hadis sana tuh diwolak-walik. Wes dites lulus, akhirnya diprovokasi. Niki cerita. Diprovokasi wonten tiyang nggunjengno omongane rapati jelas, mikir rapati jelas, terus saniki mikir rapati jelas. Quran niku sepundi? Riyen niku anggere ulama itu diuji ditakoki Quran niku sepundi? Imam Bukhari jawabane jawab kalamullah ghairu makhluk. Terus wonten sing tangkep, lah nek kertas e cetakane.
ya jenenge cetakan kertas ya makhluk. Tapi terus gosip tem guri-guri kuwi Imam Bukhari darani kalam wah niku makhluk. Geger diprovokasi akhirnya diusir saking daerah mriku. Dadi mulya sediluk kena kasus, di kasusnya. Ya wis cobane sinten Imam? Cobane Imam Bukhari. Sakhire babae memberi penjelasan. Inna Muhammad bin Ismail yaqul lafzi bil Qur'an makhluk. Falamma hadaral majlis qoma ilayya rajulun faqala ya Abu Abdillah mataqulu fil lafzi bil Qur'an makhluk ahwa ghairu makhluk. Fa'aradu anul Bukhari walam yujib husalasan. Fa'alakha alaih faqala al Bukhari al Qur'an kalamu wa ghairu makhluk. Tapi intinya niku mulai riyen niku nggih. Pas rame-rame ana wong takok terus remang-remang dadi gosip niku terus dadi fitnah. Nah niku kila dadi sababa mautih dadi sebab kabudute Imam sinten Bukhari. Lah niki terus cerita kramate malih tapi niku mun regane ilmu. Niki cerita ilmu. Terus badhe niku niki cerita terakhir mengke kula maos sing diwaos wau. Nggih cerita terakhir wonten tiyang nu ngipi ketemu Rasulullah malam Setu Yaumul Id. Nggih tak balen malih nggih, malam Setu Yaumul Id. Terus Imam Bukhari niku poso Ramadan sempurna dalalah ite dina Setu. Nggih ite dinten apa? Setu. Terus Imam Bukhari niku wonten kancane ngipi kepanggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ra'aitu Nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi naumi wa ma'ahu jama'atun min ashabi. Wa huwa waqifun fi maudhi'in fa sallamtu alaihi fa radda alayya salam. Faqultu ma wuqufuka huna ya Rasulullah? Qal antaziru Muhammad bin Ismail. Dados Kanjeng Nabi teng pintu gerbang Khortanak wau teng daerah Uzbek mriku. Ya Rasulullah jenengan nak teng mriki teng pintu gerbang kampung niki ewet nopo? Aku ngenteni Muhammad bin Ismail. Ternyata ruhi Imam Bukhari disambut kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan niku keramat ya. Fanazartu faidan huwa qad mata fisaah allati raaitu fiha nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Ternyata badhe ngipi niku kancane krungu kabar nak Imam Bukhari kabundut. Berarti kabundut Imam Bukhari langsung disambut langsung kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki cerita-cerita keramatipun Imam Bukhari. Terus teng ilmu hadis niku wonten jenenge al-jarhu wa ta'dil. Al-jarhu niku cara sakniki niku mau ndak mau karena hadis itu sakral enggak boleh diriwayatkan orang sing mboten nate ngaji. Utawa tau ngaji tapi ra tenanan, utawa tenanan tapi lalinan. Utawa ilingan tapi ra saleh. Utawa saleh tapi seneng dhuwit. Niku pun gugur kabeh pokoke ruwet niku pun wong ruwet kabeh niku. Utawa ya saleh ra seneng dhuwit tapi katut babon ya ra sida saleh. Wis pokoke masalah kabeh niku. Oh ya sing ruwet kan. Walhasil terus Imam Bukhari suatu saat fatwa ngarasani wong ku haram padahal dekne nang riwayatno hadis tuh takok man huwa wong iku sapa tau ngaji ning ndi saleh ta ora itu takok-takok nang tanggane nate wonten tiyang saleh ku terkenal pot terkenal teng kitab-kitab nu contone khimar tapi niki teng Jawa kiye-kiye nyontone pitik diparani Imam Bukhari pas ngeteki pitik dikai panganan ngono pitike moro dibodoni bareng mun dikai panganan pitike moro pitike dicekel bib niki Imam Bukhari langsung mulai gak sida ngaji mergo bodoni pitik. Sajane teng kitab-kitab contohnya khimar, mbok kreasine ke Jawa kok dadi pitik. Asline contohnya iku ana khimar, khimar iku berot. Ya khimare dekne ucul. Terus dekne go suket diceluk nggih. Bareng wis parek dicekel, dikel. Iku dianggap bodoni khimar. Tapi alhamdulillah teng Jawa diganti pitik. Jadi contohnya loro khimar ambek pitik. Alhamdulillah. Ya. Tapi Imam Bukhari ngono tok wis ra gelem ngaji, mergo tau bodoni pitik. Sampeyan terus pitik bodoni mbok e bodoni bojo bodoni kabeh tau di pangerane di bodon. Gusti, kula nyuwun sugih, namun sugih kula lomo. Akhire ya ora lomo. Pangerane di bodon. Walhasil Imam Bukhari iku crito, harame bodoni, harame ngrasani. Ya ono sing bantah. Tapi jenengan nak ngarang kitab. Ngene iki, inna badun nas yang taqimuna alaika tareh, yaquluna fihi ikhtiyabun nas. Jenengan ngarang tareh rak crito wong, crito eleke, crito gobloke, crito masalahe. Iku ngrasani tiyang. Jawab Imam Bukhari faqala inna ma rawaina dzalika riwayatan walam naqulhu min indi anusina. Aku dhewe mau nulis tok berdasar jari, aku gak di pendapat ngono. Dadi Imam Bukhari misalnya Zaid iku ngajine ra pati iso. Sing cerita gurune mergo tau mulang. Imam Bukhari mau cerita jarine gurune Zaid iku goblok. Nak sekolah ra tau munggah.
Nah, Imam Bukhari takut. Nah, cara jenengan, aku ada pendapat. Pokoknya jari ngono. Lah, aku wis cukup, gak sah dari rawi hadis. Jadi Imam Bukhari takut. Lah, cahiku soleh tau ora. Jari kancane mergawe tau bodoni. Berarti ra soleh. Lah, cara jenengan, ya mbah, pokoknya jari ini ngono. Lah, aku dekne aku mau ngerasani, tapi cerita. Napa? Tapi napa? Cerita. Bon, yo lucu Imam Bukhari kadang-kadang yo lucu. Terus kalau ngendikan Imam Bukhari, inilah arju an alqawaha wala yuhasibuni anni ikhtabtu ahadan. Aku kepengen ketemu pangeran dan ndak ada orang pun menghisab saya karena saya pernah ngerasani. Yo ana sing takok meneh, Anda rawi hadis, pasti Anda mengkritisi kualitas rawi. Terus Imam Bukhari gawe solusi, nak ditakoki misalnya, saged mboten hadis ini saking Zaid. Zaid itu wong di misalnya, wong Kudus. Tak takoni ulama-ulama Kudus. Jebule sakatu anhu. Sakatu anhu wong Kudus takoki mboten derek-derek. Berarti mereka tidak ngakui kealimane napa Zaid. Jadi anggere ana wong masalah Imam Bukhari komentari sakatu anhu. Kadang-kadang ngentikan fihi nadzurun. Terus waqalla ayyakula kadzab aw waddo. Imam Bukhari jarang sekali ngomentari orang itu kadzab aw waddo. Terus wa inna yaqulu kadzabahu fulan. Romahu fulan jari tangga-tanggane ora kena dipercaya. Niki cerita-cerita carane Imam Bukhari menghindari napa ngrasani tapi tetap memenuhi kualifikasi nyeleksi napa hadis. Terus masalah donga. Imam Bukhari mboten nate donga, mergo nak donga niku kemanten. Dadi ana wong ora tau donga mergo kemanten. Da'utu Rabbi marraten. Imam Bukhari mok nate donga ping kalih. Terus fastaja bali yakni fil khal dadi donga langsung mandi falan uhibba an adwa ba'du berhubung mandi terus ora tau donga meneh mergo sungkan mbek pangeran donga kok mandi nah sampean donga terus wae ora tau mandi dadi niki yo ono ulama lho niku mboten gawe-gawe kula niku sampean ora percaya teng kitab niki teng kitab kula nomor 626 juz tunggal Fathul Bari teng mukadimah nggih da'autu rabbi marroten fastaja bali yakni fil khal falan uhibba an atwa ba'du fala allahu yang kusu hasanati godongo nak keserengan mandi ini ku ngurangi jatah dan ini ku niru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawe nabi likulli nabiyin da'watun apa mustajabatun wa ana akhtabiu da'wati syafa'atan ummati yaumal ya kabeh nabi didungo mandi wis kau jinggu jadi jatah entek jatahku rata enggu nyafati umatku yaumal ya mana sampean jo sering donga utawa donga ya Allah donga kula ampun mandekno sale sampean donga ya Allah kula nyuwun sugih nyuwun urip kepenak tapi kula nggih nyuwun donga kula ampun mandi jeng ben mau enteng akhirat yen awani ngono tak kei dhuwit kowe ora usah muni ora usah mandi wis ora mandi otomatis gak usah ngrayu pangeran ampun mandekno sing ben ujare malaikat-malaikat sing ape mandekno ya sapa. GR ning tetes ning. Nggih wonten tiyang GR wonten nggih kathah. Terus masalah tawassul. Niki khase tiyang-tiyang pesantren napa tiyang NU napa tiyang-tiyang ahli sunnah wal jamaah niku nggih percaya tawassul. Niki halaman 667. Sampeyan arep percaya ben saged ngecek. Wa kana yusolli fi waqti sahur sahar salasa asyrata rakaatan. Wa yutiru minha bi wahidatin. Terus wa kana ma'ahu sayun min sa'rin nabi sallallahu alaihi wasallam fa ja'alahu fi malbusih. Tetes Imam Bukhari nyimpen satu helai rambuté Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian disimpan di bajunya. Dados kunane kuno nggih wonten apa tawassul. Mulane dawuh Said Muhammad kira percaya tawassul yo keliru. Wong riyen sinten sing terkenal Khalid bin Walid niku nak perangu menangan. Ya mbake panglima mergo ketune niku wonten sya'aratun nabi. Jadi ketune niku wonten rambut-rambute sinten? Kanjeng Nabi. Niku Khalid bin Walid. Terus dawuh Sayyid Muhammad sing kula jan tertegun nggih, kula taslim tenan niku meneh atek trimo wali. Riyen nabi-nabi niku nak badhe tawassul badhe ngalami peristiwa besar nggih. Misale nglawan penjajah napa-napa guys. Niku riyen nggih beto. Inna ayata mulkihi ayatiyakum tab. Terus fihi sakinatum mir terus wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul malaika. Terus riyen nabi utawi sing dikengken nabi.
niku nggih beto jimat. Tapi orang ngongkon kowe terus seneng jimat ya mboten. Sementing gak ngafirno lah. Ora kok ngongkon jimat mboten. Tetep ra mandi nek sampean. Maksude niku riyen nggih. Falam mal fasolatul sing tulusen iku apa? Inna ayata mulkihi ayyatiakumut tabut fihi sakinatum mirrabbikum tas wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhul malaikah. Niku teng riwayat-riwayat niku kotak isine niku sandale Nabi Musa napa sandale Nabi Harun pokoke kerajaane Daud niku kan wonten peristiwa lah peralihan kekuasaan niku. Niku yo gowo wau gowo. Waduh nek darani jimat kok darani kafir. Jare darani ra jimat yo nyatane kados jimat. Sing jelas mboten nakik mboten kebolando mboten. Sing jelas niku wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Harun. Tapi intine iku kowe aja ngafirno wong nabi nggih. Nabi utawi utusane nabi. Mergo to mriku niku mbolah sampean terserah sampean pokoke walhasil niku bo nabi bo utusane nabi teng peristiwa-peristiwa besar niku nggih. Beto jimat. Riyen Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha nggih, beto jubatun nabi nek wonten tiyang sakit nggih diperusno napa banyu sing nate kena jubatun nabi. Nggih cerita-cerita ngoten niku kathah. Tapi aja terus sampean percaya jimat teman-teman kok ya kelenek. Minimal lu nak baru kayak ngaji ki orang ngafirno lah. Wis kurang begawean lah ngafirno wong wis. Pun wong pangeran niku sae kok. Kanjeng Nabi lu nak wonten umate, imane mu adna miskola darro mau ditompo. Kene wis salat, maca Quran jek darani napa? Kafir. Maca Bukhari bareng kula mah. Ora trimo salat, maca Bukhari sarai pisan. Mosok sing maca sarah Bukhari napa? Kafir mau perkara gadah kula nu gadah jimat nggih kathah wong kula anake kiai putu kiai kuwat nang kotak tapi gowo ya wedi kok darani kafir ape tak dol sawangane kok kedonyan kula sering beb dirayu-rayu Gus niki mahal ini waduh ribet seneng donya sawangane kiai kok seneng donya tapi kadang nggih tertarik bareng roh angkane ku ya rada piye tapi wong kula kiai biasa istighna billah mun makome mun bonus stop lah kowe makome men. Lho justru ngetopno awake dhewe ku tak waduk. Ngenteni ditopno wong iku malah sombong. Wong liya ben ngetopno awake dhewe. Lah lha opo ngetop? Kesane syukur napa? Riyane wonten tiyang mlebu swarga paling karek. Wis swarga paling karek. Wis dibuli mbek pangeran. Dibuli. Mulane buli ku asline ya ana dalile tapi aja nemen-nemen. Ya mbak ini mlebu diadep non rokok. Mbak pangeran diadep non rokok. Padahal pangeran gak pernah sana ikut cara naik suarco. Gusti pun kalau nyuwun sing penting buatan madep non rokok gusti. Kot kos sabani rihu awa ah rokok ni dakal ni pun entek rai kalau ngadep itu mau nabune rai nak semua ampun itu. Lagi jalan opo madep suarco. Rasa mlebu buatan gusti janji lo rasa mlebu enggak. Sumpah wawahi kalau buatan jalan mlebu. Warang ditudono suarco. Rawong dong loni widadari pesta wis. Dari wayu-wayu raja lu belojo semua. Oh, ini sudah aku rumah tuh seorang ayu jaluk belojo. Wida dari wes ayu, wakeh gak cemburu gak jaluk belojo. Orang tua, orang perlu di salon. Yo ngiler kan akhirnya, gusti. Mosok delok tok gusti. Jenengan pikiran, jarimu raja lu meneh. Lah kok ijek jaluk? Lah jenengan kok mentah ah niku Gusti wah kok mbok delok to. Saakhire kon mlebu. Bareng kon mlebu swarga niku, lah terus kowe ono apa Gusti wong swarga pun bek. Kowe tak kei swarga sing mbok delok wa asratu amsalia. Lan lipatan 10e. Lho niku gentenan pangeran ditakoki. Atas tazi'u bi wa antarabul alamin. Jenengan pangeran kok ngenyekan ya Gusti. Atas tazi'u bi wa antarabul alamin. Kulo ngapal hadise, sampean ra iso darani kulo karo. Kadang-kadang wong ora tau maca tenane, ngene sing maca malah kebet tenan. Bocah ora di akhlak. Wong ada kula sering takut itu, Gus hadis iso keta ora. Wong sing ngalim aku malah mbok tes kowe iku piye. Iku atas tazi ubi wa anta rabbul alamin jenengan nyek kula to Gusti jenengan pangeran. Wes akhire dikek swarga. Swarga paling ndek. Lho niku GR yang muni aktoitani malam tu'ti ahadan minal alamin. Jenengan maringi swarga sing sak donya ora ana sing swargane kados kula.
Jadi wong GR gue angsal kersane gampang syukur. Mangke nek dibojo elek muga-muga roe bojomu ketok. Dan gue kudu yakin gue paling ayu sak donya. Wis merem-merem lah. Paling ayu sak donya. Mangke aja go metu, mari ketok kalah saingan. Simpen lah ning omah. Rumatno wedhus, sapi, pokoke. Sekali bojak metu, mangke kanca kula niku Gus, nekani resepsi ku haram cara kula. Lah piye? Bojoku iku elek, Gus. Iku memicu wong rasani. Wong alime ngono kok bojone. Dadi donya ku fitnah tok, Gus. Nek bojo ayu dikasuti, elek dirasani. Akhire ya wis, nak lunga dhewean. Dhewean yo ora sesudon, mesti bojone elek. Ora wani go metu. Wis donya wis nggon gosip tok wis. Lah iku ora iso ilang, dhewe mbamun ilang ngenteni nek mlebu swarga. Mergo Allah nyebut sifat ghil, sifat hasud iku sakwise mlebu. Nah ning donya nggih kersane. Ben seru, donya ora kersane napa? Sementing hasute aja diterusno. Mulane ngendikan Nabi, kowe hasud iku fala tabghi, nek hasud ya hasud tapi aja terusno dadi wong sing lajut. Ya gremeng-gremeng sithik ora apa-apa tapi aja. Terus wae dadonan ta nek suudzon mek wong fala tu hakik aja terus mbok teliti. Jadi misalnya ono wong melepuk ora usah mbok teliti, iki melepuk pinter tenan ta ora ya ora usah mbok teliti. Tapi hasud itu mboten saged dilangi. Mergo Allah ngilangi sakuse teng pundi? Swarga. Tapi nggih diperangi lah dilatih. Terus Imam Bukhari nggih gadah wa kana ma'hu sya'run ono apa? Saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus Imam Bukhari nggih nate dibantah tiyang. Waqad su'ila an khubari hadisin ya Aba Fulan tarani udallis itu tadlis. Kajir, Imam Bukhari nyeritakno hadis terus wonten tiang mensomasi. Kadose jenengan niku tadlis, tadlis itu rada-rada ngreasekno hadis ditambahi dikurangi sithik. Sebab Imam Bukhari ora trimo. Tarani udallis waqad taraktu asyrata ala fi hadisin li rajulin fi nadhar. Kowe darane aku mudallis 10.000 hadis sing tak batal lo. Jadi sing tak seleksi ku wis lolos seleksi ngenyak wong. Dadi perko. Dadi wong nek salim niku nek dibantah ya ora seneng. Mboten krana sombong, kene sinau tenanan dibantah wong ra iso maca kitab. Wong lu sering Gus nu hadis iso saya taruh, iso maca kitab mboten saged. Lah kok ngritisi hadis terus piye? Nggih kadose mboten srek. Ilmu kok srek-srekan. Rumet ngoten niku Gus. Ya men jelas nggih. Terus ini cerita lomane Imam Bukhari. Nggih, lomane sinten? Imam Bukhari. Imam Bukhari iku nate wonten tiyang ujug-ujug rawuh nyuwun ngaji hadis. Niku disembelihno sapi. Sampeyan ora usah takok nang Arab iku nang Kudus yo genti apa? Kebo lah, engko nang sampeyan protes. Kok sapi mboten kebo? Ya sing kok genti kebo lah riwayate kaya wau. Khimar dadi napa? Pinter. Oh, iki Jawa iku pinter lah. Ufene diterjemah hus. Fala taqullahuma uffin ing hus. Wong beke Jawa kadang yo kok pinter jare Mbah Mun ki Jawa bodonan hak tapi bener. Lah kok caket, Mbah? Haudat itu dimaknani sekedhup. Padahal haudat itu omah-omah ning dhuwure unta. Ning Jawa ora ana. Wong ora ana kok ana bahasane. Yen agak ki Jawa ora iso. Ki Jawa namane haudat apa? Sekedhup. Omah-omah dhuwure unta. Ada bahasa itu kalau barangnya ada. Barangnya ndak ada kok ada bahasane. Wati ini lan wit elo. Putih bah wit elo. Ya ora ono ning Indonesia. Lah kok wonten bahasane? Lah iku pintere iki Indonesia. Dadi iki Jawa ya ono bodonite bodoni apik. Wati ini lan wit elo. Ono kiai sing salah. Wati ini lan wit alu. Mergo tulisane padha. Gen kula elo, Mbah. Lah iya wit elo kena nggo alu, Cung. Wal jaroti lan lawan. Gen kula kok walang bae ya walang sing nempel lawan. Ya ini kadung di sini ceritane Mbah Mun. Dadi kiai iku ya mau salah, wis kadung salah ya. Wal khinziri lan celing. Waduh. Cung iku celeng. Kula nak ngalami kula teng kelas kula riyen niku kula eling Muhammad Saroko Albedo taun semaca sarikol. Bola sak muni-munimu tapi nang Quran dan apa? Iyasrik fakot saroko tapi teng sorof sakit saroko sakit sariko ngono mbok protes nyolong albedo tak nge anduk aduh
gurune mulai bingung. Cong kok andut cong. Barang ditelok endok cong iku cong. Lah murid e ora kalah pinter. Memangnya kalau nyuri aduk boleh. Gurune senggetenan bingung. Ya enggak boleh cong. Nyuri endok ya enggak boleh, nyuri aduk ya enggak. Berarti sama. Ya sampe muni mutek dewe. Kemela endi endok napa anduk? Ndok, tapi nyuri aduk haram, berarti faman mengkoti sama nih wong soroko nyolong sopaman albedota ing anduk lan ndok waduh-waduh haram, kenapa? Waduh-waduh ini kalau waos gitu. Bismillahirrahmanirrahim, Imam Bukhari sanging seneng ini nampun ngaji ini wakoro adhalikal yawma lil hurobak khom sami ati hadisin watasot dako bisala simi ati dirhamin. Ini kalau sering lampai, kalau sering maus hadis badan itu nggih beberapa santri tak kei duwe. Ini mboten cerita sombong mboten. Riyen niku kiai nak ngaji ku suweneng mergo diparingi pangeran mulang. Niku sange senenge terus ngekei duwe santri-santri. Mboten arep-arep dikei malah ngekei. Mergo wong trimo zaman akhir nafsu kathah coba kathah kok mulang. Niku sange senenge badhe mulang niku santri do dikei duwe. Ya sampean aku niru Imam Bukhari nak ban mulang berarti niki cerita tenan mboten waqara adzalikal yauma lidhurba khamsami ati hadisin wa tasaddaqo bisala simiati napa dir. Nggih ngoten mawon nggih kersane barokah. Bot. Oh wonten Habib Hasan. Kula tak terusno hadis Habib. Monggo Habib. Ya ini kalian ngetosi Habib Hasan mau nama nengok-nengok mau ngomong karek ngurungokno ya nak eling ya diling-iling nak lali biasa lali tenang mawon lali ada dalili al-insan mahalul khotok wanisa berarti yang sesuai dalil jenengan malah nak ilingan gak sesuai apa? Dalil lo nanti diomongi tiang ngoten gus jenengan bek kulon itu coro hadis persis kulo tapi ini jenengan ilingan padahal hadisnya al-insan mahalul khotok wanisa jadi semakin sering lalinan semakin persis riwayatnya itu. Wah, ya ribet nak datur kok. Ribet. Niki cerita-cerita sayangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang umat. Umat iku sebelinge pol. Niku Nabi cek ngendikan, "Ya Rabbi umati umati umate kula iku piye?" Terus fayaqul intalik fa akhris mangkana fi qalbi adna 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 misqali qabati khardalin min imanin fa akhrijhu minan nar. Jadi wong sing apike iku sak khordal, sak wiji sawi ora genep, sak ngisore neh, sak ngisore neh. Iku asal gadah iman tetep berhak metu saking neraka. Jadi kula suwun nek jenengan kancanan tiyang fasik, bina tiyang fasik iku aja krana khadun nafsi mergo sejenis. Enak kancanan wong fasik iso nakal bareng ampun. Mergo piye-piye wong fasik sing beto iman iku tiyang sing berhak untuk syafaatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suma'udur Rabi'ah. Terus Nabi matur malih teng pangeran, padahal tiyang wau mundhut disafaati. Suma akhiru lahu sajidan fayaqulu, "Ya Muhammad irfa' ra'sak wasal wa qul yusma wasal tu ta wasfa' tu syafa." Ya Muhammad, kowe ngomong apa usul apa wae tak turuti. Kowe matur apa wae tak turuti. Fa'qulu ya Rabbi idzanni fi man qala la ilaha il Allah fa yaqulu wa izzati wa jalali wa kibriyai wa azamati la ukhrijanna minha man qala la ilaha illallah. Kula tak cerita tentang kalimat la ilaha illallah ya. Malaikat jemben sampean tak warahi nak ngadepi malaikat. Ngadepi malaikat itu gampang. Malaikat itu tiyange tulus, mboten bisa ora iso bodoni. Ana wong ku salah iku 99 bok. Terus setiap bok itu madul basor sepandang mata melihat. Iso mbok bayangno. Terus bareng api mlebu neraka, dia ini yakin mlebu neraka dawuhe pangeran gak kowe ndek kaapian. Niku kaapiane mau sadah jam sak bok kecil. Jadi sing bok kesalahane iku madul basor sepanjang mata napa melihat. Jumlahe cek 90 napa? 9. 99 bok sing ngebeki kudus kan. Dimusuhi sak jam cilik, ditokoh cilik sadah jam, jam tangan, mboten jam dinding. Utawa jam napa? Sing kebedi ning masjid-masjid itu. Jam tangan. Nah tapi terus buat kesalahannya itu berjuta-juta ditulis terus teng timbangan api mau ada tulisannya Allah la ilaha illallah malaikat diteror sampai tukang sing api kue wani gak mempertimbang no Allah
Malaikat mboten wonten Gusti. Lanak dilubis mikasean saya ndak akan membandingkan nama engkau dengan apapun. Ya wis nak ngono abot di tulisan Allah ambek kesalahan niku. Nggih abot jenengan ya wis swarga. Kulon bagian hadis ngoten-ngoten mawon sing gampang-gampang. Sampeyan dulu anak percaya teng kitab Sayyid Muhammad Abbabul Farad napa teng Musnad Ahmad. Musnad Ahmad regane larang kowe malah larang arah 2.700.000. Nah Abbabul Farad kan mau 200.000 lah. Lah niku mun diceritakno Sayyid Muhammad teng Abbabul napa? Farad. Melok bab fadilai la ilaha illallah. Bab bitokoh, bitokoh niku bok. Jadi misalnya ana wong 1000 ngundang kula ambek Mbah Mun Sitok menang pundi? Mbah Mun kan tulisan elek jutaan. Piye-piye iku makhluk kabeh, khotiah iku makhluk. Sitok ana asmane Allah, malaikat takoki. Kowe wani gak mempertimbangkan Allah? Boten wonten Gusti. Wah, akhirnya fatwa sati siji jilat timbangan elek kualah. Terus dawuhe Kanjeng Nabi, "Fala yasqulu ma'asmillahi ta'ala syai'un." Kabeh dibanding asmane Allah ora ana papane. Mulane kena ape mati tak ijazah muni Allah, Allah seneng ati ben kalah kabeh. Tapi dasar utangnya kepe mati muni sik sertifikat gadean. Wasiate ku surat utang kabeh. Nggih, tapi ya ape sik eling napa? Utang. Terus logika, iki logikane malaikat wae nggih. Khotiat kaya apa akiye iku makhluk. Kaya apa sithike lafadz Allah iku Allah. Allah itu enggak bisa diperbandingkan. Malane mangkala lail wa tadkhalal jannah. Niki penting kula aturaken. Malane wong ngaji lah ben mboten duwe semangat kebencian teng tiang-tiang, mok perkara tahu salah niki hadis sahih. Wong sing diwaos ya bidin dipeto ya Abdurrahman Sekap sedanten maos niku jelas wonten hadis fa akhrit mangkana fi qalbi adna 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 misqali habbati khardalin min iman niku tetep fa akhritsu minan nar. Sinten mawon sing gadah iman teng Allah, teng Rasulullah tetep berhak dadi ahli napa? Swarga. Niki kalian ngenteni Habib Hasan iki orderi Habib Muhammad. Pun rawuh niki. Waduh. Wes kula waca mawon wis. Wes sampean ra paham lah rungokno mawon. Wau dawuhe Habib Abu Bakar Sekep kek. Pokoke ngaji Bukhari ya ono sing paham, ono sing ora, nek sing paham ya alhamdulillah. Lillah sing ora yo khas kita sebagai manusia iku ora paham. Mulane nggih enak lah, mboten paham nggih sae. Dadi wong alim nggih rugi yo. Wong alim mlebu swarga, mengke gelombang kedua sing seneng wong alim ra ngalim lah swarga. Jebule padha wae. Dadi sebenarnya wong alim-alim nang swarga ya rodok rugi sinaune tuwenanan. Ayo para wong alim mlebu swarga. Pertama kaya-kaya utop, jebule gelombang kedua dan para muhibbin nyatu. Terus Islam itu gampang, nggih. Kanjeng Nabi rek sak arah kesaingan saene. Ngono to almaru ma'aman ahabba anta ma'aman. Riyen sahabat-sahabat nggih putus asa. Wonten tiyang nak ketemu Nabi delok Nabi terus. Ditakoki kene nak aku kok tenanan mumpung teng dunya ya Rasulullah. Lah kene opo? Nah teng akhirat kemungkinan kula nu ben neraka, mboten roh jenengan. Utawa kula teng swarga nggih beda kelas, nggih mboten roh jenengan. Mumpung teng dunya kula tak entek-entekno delok jenengan. Ya ben Nabi gak kene akhirat lah anta ma'aman apa? Tapi hadis niku, niki cerita, muka-muka cerita niki salah. Cerita kula muka-muka salah, tapi bener. Dawe Habib Zain bin Semit ngeten, hadza targhib wa tahdzir. Ini hadis bisyarah tapi sekaligus tahdzir. Tahdzir itu medeni. Saya ingin ini, ono pengajian solawatan kon bayar 500.000. Kita kotor. Boten jawab mon. Boten kan? Tapi nak ono artis wayu, kon bayar. Kita kotor. Mboten bisa sih. Nak kowe teko almarhum aman habas sing hakikat mbok senengi sapa? Ukuran seneng sing wani bayar ta sing ora wani bayar. Jangan-jangan kowe nak seneng kaapian iku mergo gratis. Nak seneng elek bayarlah mbok lakoni. Lah ngono iku kowe senenge ning sapa? Iku tahdzir. Piye crito ae bener cerita. Ben sampean ora men almarhum aman habas wae dadi. Ngono kula nate nggih gerakan. Sakjane Jumatan bayar ku apik. Goiling-ilingan, kulo seneng Gusti Gus Jumatan, bayarlah tak lakoni yo. Tapi ketawa kok ora. Tapi ajane sekali-kali lah. Kulo mau nate jajal Jumatan sanggup saya ketawa gini nate satu saya gini nate. Igo lucu-lucunan enak seneng iku bayar. Kulo jubang masjid gini seneng, sih sering.
Gimana? Kalau nak nyumbang buatan krono niat infak buatan. Gusti, paling gak nak ono definisi seneng wani urun kalau pun nate. Buatan nyindiri cerita mawon buatan cerita mawon. Jadi almarhumah aman ahabba. Wes ngene, kowe seneng rondo ayu nyalami tempel sak juta akeh to ora? Gak jawab. Sithik kan? Kowe seneng kiai nyalami tempel sak juta. Rondo abot. Lah terus kowe iku soben pecinta rondo pecinta kiai. Yes, terakhir wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam kalimatani habibatani ila Rahman. Wonten dua kalimat sing sangat disenengi Allah. Nggih mergo habiban niku sehat mubalaghah banget disenengi kalian Allah Subhanahu wa taala. Khafifatani alal lisan nak di ngendikakno nggih gambel sakilatani fil mizan. Timbangan niku ngebegi nggih wau. Nak kowe dhe salah apapun jutaan salahmu piye-piye iku jenenge makhluk. Sementara asmane Allah ya asma sing malaikat ora wani tidak mempertimbangkan. Mulane mizan sing ana asmane Allah ana atas bae fala yasqulu ma'asmillahi ta'ala apa syai'un. Tidak ada sesuatu sing ngalahno bobote kalimat la ilaha illallah. Mulane saqilatani fil mizan. Mulane masyhur wa subhanallah walhamdulillah tamla'ul mizan au tamla'u ma baina sama'in apa wal ardh. Nggih, ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.